Raffi murung. Lho sudah no. Asli wong Tetek. Nggih wong. Kula niku mbiyen umur 10 tahun dinikahke kalih bapak kula. kuwi di bawah umur lho, Le, 10 tahun iki piye to iki? Lah niku trik marketing to, Pak. Lho, udah apa sepura rabi kok trik marketing iki lho. Jenengan ora ngerti adate wong kuwi gawe. Nikah dini, Pak, nikah dini. Dadine iki bojone umur 5 tahun. Nggih, umur 10 tahun. Lah kula kok mudeng piye? Niku anake dinikahne mergo bapak kuwatir sing nyumbang selak do mati. Ya malah wong bocrok ya rumangsa kowe. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Niki acaraniku sedekah bumi, Pak. Niki luar biasa kula patut salut kalian warga mriki. Dados adat budaya disawijekne. Lah saka penemumu bersih desa utawa sedekah bumi iki piye, Le? Rasa syukur ingkang sampun dincepke kalian warga masyarakat Singgit. Oh, iya. Merga rumangsa wis mapan penggalih warga Singgit, mulane dianane syukuran. Muga-muga ulu pamektune sing ana ing bumi kene nyukupi sandang pangan tuwin papan berkahi kagem warga masyarakat Singgit. Allahumma amin. Amin. Tuturmu apik. Mergo niki nggih pas lho, Pak. Sedekah bumi pas ning gone wulan suro. Niki lain daripada yang lain niki istimewa niki. Piye mergo kan karepe suro. Ayo, artekno, karno. Iso Dulung no. Jenengan ngertos mboten karepe suro iki napa? Suro iki ya bulan suro. Ya 1 Muharram tahun baru Islam 1447 Hijriah. Iki lho. Piye? Iki dalang ndi to? Napa? Ditakoki suro kok ora ngerti karepe apa. Loh, lah ya wis dulung no. Suro iki 1 Muharram loh 1447 Hijriah tahun baru Islam. Kamu piye ya? Suro niku ora mung sebutan tapi mawa teges mawa karep. Wong Jawa ki uripe gotak-gathuk mathuk ning prayoga to utama. Adoh-adoh saka Blora kowe teko kene aja gak pripun lho. Warga Tungagung iki kasepuhane apik jajal lek toko awakmu suro ki apa? Sampeyan ora ngerti? Ora ngerti. Takon karo aku. Takon. Nek takon yo sing sopan. Lho, kudune yo takon, Mbah, niki pripun, Mbah, suro niku? Ngono. Cangkemmu karo kuwi angel lho. Niki tuwa. Cangkeme karo urunge kok sik dawa cangkeme dodol. Kene iki mergo panitia niku ngebel mantar Mas Hasim. Piye? Tulung dulurmu kuwi gawa. Mergo wong tulung aku ben ngerti manusia yang paling dinanti-nanti wis ogene liyane. Ya gandes iki menungso sing raine ora ana irunge. Nah, ora aku ki mancung. Mancung kok piye? Mek lambe kuwe kedawan. Suro. Suro. Sing aja ngurung takok. Sing Suro sapa Mbah. Suro niku napa, Mbah? Ngene lho Le, sampean rungokne. Perlu dicatet. Suro bahan. Goro-goro. Dicateti nggih bahan goro-goro wong sampean nek goro-goro ya ora nggih pelawak ya dicateti sing apik, digatekke sing tenan. Nggih, Mbah. Suro niku jarwa dosok saka tembung surasaning rasa. Wo, suro iki surasaning rasa. Nggih, mulane wong Jawa mliginipun praktisi spiritual. Iya. Niku lek sasi-sasi ngeten iki mesti padha tirakatan. Padha prihatin, ngrasake rasane dhewe, ngematke rasane dhewe ben supayane iso kenal karo awake. Karena salah satu syarat manusia untuk mengenal Tuhan iku kudu kenal lan weruh karo awake pribadi. Boh, dhuwur tenan lho. Ngono iki suro niki hebat tirakat. Lah piye carane ngerti karo awake dhewe? Tak uber sampean. Nggih belajar, Pak. Awak dhewe iso prihatin, ngurangi mangan, ngurangi turu. Mergo Gusti niku nyuwun sewu. Gusti niku dumunung wonten ing Jatidiri. Jumbo kalih lampang dalu niki. Leres ta? Niki lakone napa? Dewa Ruci to. Sampeyan nglakokne niki bener-bener weruh napa apalan? Dalam asal kowe kok ngetes aku masaku. Ya apalan tentang lakon alur cerita no piye. Oh, nek meng apalan niki ngene iki sing jenenge kurang sempurna. Budekno bloro karo tulung aku. Niki kaweruh tuwa lho, Pak. Wong ngarani guwane ndi lali kok. Iya, Dewa Ruci. Jenengan niki mengke lakone Dewa Ruci. Nek jenengan niku pancen dalang sing wis pengalaman. Dewa Ruci niku wetone napa? Jadi dalang iki kudu sinau. Waduh, ngene kok jane ditanggap wong kene neh. Ngene nek ditanggap dinyang sithik emol.
Dewa Ruci kok takon tone apa ngerti aku kelairane Dewa Ruci ya. Lah ngene ngadep dalang ngopo jenengan? Lah saiki tak baleni karo awakmu. Dewa Ruci ki wetone apa? Takoke sing sopan kok aku. Mbah Dewa Ruci. Iya iya iya. Sing sopan. Dewa Ruci niku wetone napa, Mbah? Rumane ya, Le. Dewa Ruci niku wetone karek sing nanggap. Lho kok karek sing nanggap? Nek sing nanggap niku dinane setupaing berarti ya wetone setupaing. Mergo nek ora ditanggap ora metu. Oh. Gila. Kaweruh iki ngeten iki. Iya iya. Ora Kamu tak dukung tenan-tenan, tak kira kasepuanmu ki iso tembus, dadak malah meleset. Lah aku yo mek ngetes dalange ora wayang tenan. Kowe mau pinter-pinter akal-akalan kuwi jenenge rumah saku wae. Mbok wong disesuaikan. Lek Mas Gandul kek wis nembang saiki jajal awakmu nembang apa umpamane? Nembang napa? Ya sing iso apa? Dadi nggih dudoke lek gantes ki ora mung joget ning tembange ya juga apik, ngono lho. Wah, nek niku mengke khusus nek ditanggap meneh, Pak. Lho. Promo Kok iso khusus niki nyon sewu niki saniki luar biasa. Pinter bocah niki. Oke, wong ombenane mawon lain daripada yang lain. Sama Lho. Susu ke luar negeri jenenge apa, Dik? anu ber apa kan? Ber. Ngombe ra tenanan kok suruh masaku. 4 sehat 5 sempurna diugem. Mulane Jenengan ngerti to, kene apa kok kula niku saged ngantekke sura, ngartekke ngoten-ngoten niku. Elek-elek lah cilik-cilik ngeten niki kula niku dukun lho, Pak. Lho, nek omah diakoni sesepuh. Mungkin kula niku dukun bayi. Mulane kula ngantos sakniki sik doyan susu, nek ro susu ya isih seneng. Mergo kula dukun bayi. sik terpaksa kok marono parahe ya dukun-dukun sing kena digo barang pitakonan kuwi lho. Dukun bayi kan seneng susu nggih, Pak. Bayi seneng susu. Nang syarate sirikane ora oleh kadang susu. Sebabnya Banyak susu semakin sehat. Sehat apa? Mergo nek kakean susu niku ora iso ngadeg. lho, kakean susu ora iso ngadeg iki jare piye to kowe? Contone kucing. Oh. Nah, kucing ki susune nemok brangkang. Oh iya. Gitu, jajal kucingnya susune loro, mesti nek mlaku ya ngomong. Oh iya. Dadi niku ilmu. Kasuke susune ya oke ya. 6 niku nggih brangkang. Pengalaman. Babi Susune 6. yo berangkat. Sing kakean susu Ora iso ngadeg. pengalaman perkara kewan. Pengalaman. Kasepuan spiritual ya hebat. Kewan ya mudeng. Asu ngerti, Ro, babi ngerti. ro. Babi karo asu nek di sekolahne pinter ndi? So, pinter asu, mergo asu ki kulino tinggi bantu Pak Polisi untuk melacak kasus-kasus yang tidak terdeteksi. Penciumannya kuat. Asu karo babi nek di sekolahne pinter. Pinter asu. Kita tahu sekolah kalian asu, Pak. Mulane ngerti nek ra padha sak sekolah ra paham nek wis pinter. Ya ora? Ayo kowe. Iya. Tapi aku asu. Asu. Umpama kok nyon sewu Pak Dalang. Umpama kok aku iki asu, aku bangga. Lho, Mergo asu kuwi dadi senengane bocah-bocah enom. Asu kok dadi senengane bocah enom. Lah niku nek pacaran mesti lak ngomong ngeten, asu sayang padamu. Aku. Loh, niku jenengan lho. Niku dudu asu berarti jenengan. Oh, Asem karo nyebut aku. berarti sampean iki wong loro roh kewan. Rono. Tak takoni, kewan apa sing kulino karaoke seneng mabuk-mabukan? Wah, enak to, Pak? apa enteng kok Enteng. manut kok. Serigala, Salah. asu, Salah. lha apa? Wedhus. Kok iso? Kulino mabuk nek anu mutah. Kayak orang mabuk. Kayak unine wedhus lanang. Lho, Pak Wedhus, ya Pak Wedhus. Lah kok malah sampean posisi meduse kok iso. Niki alhamdulillah saged silaturahmi kali warga masyarakat. Masyarakat, masyarakat, masyarakat. Weh, wis dikai kopi kali panitia rumah saya ora paham. Aku ora iso muni masyarakat. Lah iki cangkeme sapa? Rumah saya kowe matur sampean nuwun. Wujute sedekah sampun dincokke teng mriki. Mergo ngerti wong sedekah ki ra lokane malah sangsaya kebak. Bener. Ora utah ning bisa wutuh, ora ngira rubuh, muga-muga bangun seduluran kalian warga mriki saged tobakuh. Amin. Dengan tentrem bahagia mulya sedayanipun. Nggih. Ono awak dhewe iki dadi niki ada pesan-pesan mergo dagelan ki ra mung tontonan. Kowe iki iso dadi tuntunan. Mbok kira lara apa?
kok dadi tuntunan lho mate iki gak ngono memberi nah masukan kata-katamu ku iso didengarkan dan kena dienggo pangeling-eling ngono lho Dik nah dadi lamun teko ada teko Bluro teko ning singgit kene iki apa sing kok ngene karo warga sing arepe kok ngene iki karo warga masyarakat singgit iki apa ngono nek kula nggih ndongakne kados selatan lampane kang kula mirengake jenengan iki wong muga-muga warga kene pinter sedaya Allahumma cerdas sedaya Allahumma mergo insyaallah kecerdasan kepinteran iku mau iso gawe kamulyaning urip lho iki ndonga iki ngono sing positif sing yakin insyaallah Gusti ngijabahi mergo dagelan iki dongane paling mandi ta Zaman-zaman saiki nyuwun sewu Pak. Nek menungso niku mung didongakne pinter utawa cerdas niku rugi. Iya lah. Piye to bocah? Zaman saiki wong ora usah didongakne pinter, sing penting sugih. Setuju mboten ibu-ibu? Lho, mergo pinter kuwi urung mesti sugih. Nek sugih ora pinter ora apa-apa. Kowe ketane kok celuk. Lah kok sapa terus? Wong nek pinter kuwi kok iso sugih nyok Sing ngomong sapa? Aku ngono. Jalange iki kurang pinter piye? Iya. Nyatane yo ora sugih-sugih. Nek ora sugih-sugih piye to? Lah nyatane wis dadi dalang sak pengen denane nyalon wakil bupati. Akhire piye gagal to. Ya ora. Lho iki sana lurah ya. perkembangan politik kok Le. Saiki harus kembali ke seni nah, awake dhewe sebagai seniman. Pak, kita itu harus sesuai dengan kodratnya. Bagiannya apa? Ben urip iso ayem tentrem. Nek kuncine ayam tentrem kanggemu apa? Sugih. Pinter. Weh, pinter nang nang dhuwit kowe ape mek apa? Nek paribasan kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lah iya nek kowe ra duwe ape numpak apa wong ya sanggup duwe. Iya. Nggih to? Tapi kan sing penting pinter to, Dik. Lah pinter tok. Lah saiki enake dadi wong pinter iki piye? Lho, ya enak dadi wong pinter kok ora enak iki piye to? Penak wong sugih lho. Lho, wong pinter iki penak apa-apa iki iso ngerti kok iso paham kok. Penak wong sugih jajan sak nggon-nggon iso. Lah ki mau ya wis jajan. Wis lambeku walah nyon sewu Pak. Meh kobong iki wae. Napa sebabnya? Ceritane kula kan tumbas teh. Oh. Teh niku nek panas regane 5.000, 3.000. Iya. Nek dingin 5.000. Oh iya. Lah kula tumbas es panas, anu teh panas. Disuguhke langsung tak ombe, Mas. Lambeku kaya kobong-kobong kok. Lah kaya banyak panas. panas. Niki koclok kok. Banyak barang panas kok ombe kaya langsung kobong. Lah nggih ampun ngantos adem to, Pak. Lho, lah Sebabnya? Lah nek nganti adem gak yo mundak 5.000. Iya to. Panas kan 3.000. Nek adem 5.000. kowe tuku teh panas. Oh. 3.000. Oh. Langsung tak ombe. Enteni adem sik. Kok selak regane mundak. Nek adem 5.000. Oh, iki jare pinter, jebule yo goblok. Maksudnya bocah Mendomen ta kowe iki. Iya to. Mbok boten iki tok kok. Lah mangan beri iso geger karo bakule kok kenapa iki, Mo? Lah ra geger piye to, Mas? Nyon sewu lho nggih, Pak. Nggih. Lah kula kan tuku bakso. Bu tumbas bakso. Bakule iso takok, pedes napa mboten? Nggih kula nggih iso. Nggih yo mpo wong urung mbok dol yo mbok takoki pedes apa ora. Oh. Yo padu akhirnya Mas. Terus akhirnya kula ngalih. Golek panganan liya. Golek panganan liya malah ketipu. Nggih nembe niki kula tumbas sego ketipu. Lho eneng to sego. Mati ketipu. Blitu nggih. Kula niku nate tumbas napa nasi rawon. Niku ana nasine, ana rawone. Bener. Kula nate tumbas sego pecel. Iku ana segone, ana pecele. Bener. Lah kula dek wau ki tumbas nasi uduk. Lah kok dikai sego tok ora enek uduke. Kok ngantos saniki niku bingung uduke iki Honda apa Yamaha. Celok. Mulane nek dijak pinter iki mangkat to. Seneng wong sugih tok. Yo ngene iki lho wong sugih kena Tapi kan kan jajan. Lho kok tau jajan nek terus kecelek ae ngono kuwi lho. Kowe iki yo goblok. Nasi uduk kuwi karepe kuwi wah kuwi panganan daerah yo, Dik. Lah iya. Ora kok sego nek uduke iki ora. Kowe nek tuku nasi soto, Enek nasine ana enek sotone, nasi rawon. Enek nasine ana rawone. Iki mau gak sida mangan perkara nasi uduk. Nasi uduk meh dine nasi tok ora enek uduke. Lah sing mau goleki. Lah ya uduke iki Yamaha apa Honda. Lah ketae ya mangkon terus nuruduk ndasmu. Aja ngono lho, nek aku sampai ditabrak uduk perangkat kene sebar ketabrak uduk lho. Sapa? Sinten mau, Pak? Sapa? Ya terus nderan enten sing tipu. Ora perangkat Bapak Dewan kok. Oh, Pak Dewan kok perangkat. Anggota DPRD kan. Tak kira perangkat. Niku kali mboten
belajar kalih kula. Sinten jenengan tepang mboten? Kok lare wong priyayi wis Yosua kok piye to? Kan belajar kalih kula. Kula niku nate arepe ditabrak motor ora sida, Pak. Lho, Pak Dewan kok belajar kowe iki lho derajatmu apa? Lho, pengalaman, Mas. Kowe iki arep ditabrak motor Ora sida. perkerane. Monggo motor niku nek numpak nggih banter. Banter. Ora ana rime, ora ana lampune. Iya. Barengi mati lampu pisan. Oh. Aku arep ditabrak lho ora sida. Heeh, piye ceritane? Kok iso lho? Ya iso wong aku mandek. Lho, mandek yo malah bres lho, Dik. Kok iso bres? Lho motore banter, Heeh. lampune mati. Mati. Lho, mesti peteng dedet kuwi. Sing muni petang dedot sapa? Jare mati lampu kok. Lah wong iki kejadiane siang hari yo. Piye to? Medho tenan. Awane ngono yo dhisikno to, celok. Lah kok ora lucu. Diterusne. Oh pengen Jadi jujuran adik-adik marang kono. Nggih, ya. Arjadi Bang tak diseke dhisik. Yo. Arjadi ya. Ayo Arjadi Bang yo. Luar biasa ya penontonnya. Meriah. Nembe niki kula ngertos parkiran mau ngantos pol mriku, Pak. Oh nggih. Wah, Mabrik masyarakat budaya. Ini nek wong Blora ngarani ngeten iki pagelaran tempuk, Pak. Kok iso? Nggih, Pak, tempuk niku mulai pucuk etan balik mubeng etan. Kados ngeten iki rame. Pengen mriki mubeng full penontonnya mereka ngarani gini kula tempuk. Mereka saking gedene pagelaran ketok agronge, Pak. Oh iya. Dadi nek gede Tempuk. dan nek cilik. Lah. Saya baru semarin takut berinci dong. Ayo. Iki kan pagelaran gede. Iya. Istimewa. Pertandane nek warga nek isi kecil seneng karo seni lan budaya. Mulane ditenggani padha teko kabeh. Penontonnya nganti Tempuk mergo gede. lah nek cilik. Lah ya kuwi. Ayo, Pak Dalang napa, Pak? Nek gede tembuk, nek cilik napa, Pak? Loh. Ya cilik ya wis titik. Iki. Lah nek kowe apa? Apa? Nek gede tempuk. Nek cilik Tengil-tengil. lho. Pak ora padha iki lho. Kok jenenge wong Jawa iki ukara salin dwilingga. Kudune sing pas. Contone Nek sego ya segi. Pandhawa, Pandawi, Dewa, Dewi, Widodara, Widodari, Aksara, Apsari, Rempela. Ati. Lho. Ate rono iki. Apa muni rempeli rawani? Ayo, daturake. Iki jenenge Iwang Mas. Mbak Iwang. Ardia Dewa Probowati. Deloken priyayine lek lencir kuning langsing. Ngeten iki langsing. Oh nggih. Nggih langsing niki timbang bojoku, Pak. Mosok to, Mas? Bojone kula lemu ndingi kathoke tak gawekno gendera dadi papat. Lah wong mosok. Kowe gak lemu lho, Pak. Aku wis seneng kok. Mergo wong lemu ki hawane anget. Wah, ngono ya. Saking anget bojoku ndek iki tuku ndok digempeti mateng, Pak. Dik, kamu sebagai suami, piye carane ben betane omah, bojo yo dirawat kaya jenengane garwanipun Mbak Ima. Perawatan kaya ngene iki lho. Perawatan. Beno aku seneng bojoku. Bojoku piye? Aku seneng bojoku wong biasa timbangane sinden, Pak. Natural. Nek ayu pancen ayu sinden. Tapi nek nggon kenyamanan hidup dan kenyamanan hati, kuwi enak duwe bojo wong biasa. Iki kocok apa piye lah? Kowe dagelan. Iya. Bojomu sinden. Padha oleh kayane nglumpuk iso cepet sugih, Dik. Lah paling tidak sinden kuwi iso nguran-ngurani, iso ngembangke. Lho, ayem ke pikiran. Tapi ora ayem, Pak. Nek ngeten iki lho nek bojone kula niku wong biasa. Kula tanggapane meng mikir bojoku wis mangan porong ya. Oh. Nggih. Tapi nek bojoku sinden, aku ning omah. Ngono ki mikirku ya wis beda. Pikiranmu piye? Bojoku kok dipangan sapa ya? Adek ngene iki senengane dalan. Tapi nek sing Dapur kowe. bojomu Ngapane? Aja bang-bangnya wis kena diabetes. Diabetes ora? Normal. Normal. Masalah. Tapi bojomu lho sing arep-arepne lho apane? Gudine kuwi. Lah kok nek ape nyelek katoke bojoku genem gendera. Dadi Di sini kok ditukono sunblock, perawatan, fresh care. wes Fresh care, Mas. Jadi fresh care lho yo. Lho, Lonyo. skincare. Skincare. Denane tak tukono HB pemutih. Apa nek nggo BHB? HB Body ya. Oh, body. hand body. Sunblock. Nang wis ngefek, Mbak. Bojoku Langsung putih ya? Malih putih ra ketang arang-arang. No. Tapi kok orang-orang itu. Kuwi pamung itu. Kalau bojoku panungan. Ayo saiki jajal gandrungan Iwan. Ya. Niki. Oh. Gandrung. Ya.
Nggih tembangnya sak karepmu nggih jeneng dulu kena, pelok yo kena. Miring kan? Kok aku miring. Apa to? Nah, aku biasanya laras miring. Wow, laras miring. Jadi pelok ora cocok, slendro ora cocok. Terus Selering yo. Kira miring yo selering ning rumah aku. bisa. Seakan-akan kan iwangi punyamu. Ya. Niki sinten Pak namanya? Indro. Mas, iki dagelan iki mbok ditonton ora kok kotekan dhewe. Lho iki nimpingi awakku kok. Kuwi sing peniti iki suara kok kotekan dhewe. Tak kira ngece sampean. Ora sampe nesu. Aja macem-macem karo aku. Sampeyan karo aku ki sapa? Aku sejatine Ultraman. Ultra flu. Sudah ora. Gajah Wis rono. Gandrung yo gawe tembang sing anu ngono to, apa sing Asmaradana. Pelok. manis kaya singa. Yo sira. Kok singa ora raimu. Sira kok singa. Oh gak kepikiran kok iso kewan tok. Mbok aku iso gumun. Ya ora main itu ora enak kok kethek. Apa lho? Lah ya percaya apa ora? Ya ora percaya lho kethek ra ndirung lambene dawu. Nama cucu. Lho. Sowen ning perangkat-perangkat. Bapak Ibu lo bahagia lho. Angge ora ngerti dadine delok kethek ora rasane kebun binatang. Mergo Pak Eko wis gawa kethek. Iya. Ya monggo. Banyak tak pikir anu Mas. Kewan iki sing paling ngeyel dhewe iki kethek. Lho. Napa ta? Kewan sing paling ngeyel dhewe iki kethek. Apa iso? Lah. Ya ta Mesti ngomongnya apa-apa yo. Karena Dindo iki mau sadar. Ndak ngerti deh. Domongnya Kok iso ngeyel iki piye to? Lho, wis to yo. Kethek kok iso kewan paling ngeyel. Sabar. Dilorot lo penggali. Kewan paling ngeyel napa, Pak? Loh, aku iso ngomong kethek ku ternyata kewan sing paling ngeyel dhewe. Lah kok saged? Lho, ngeyel nek sik ah. Yo kowe sadar ora apa-apa ngono lho. Dadi aku ketheke. Yo sak karepmu lek krasa. Asem. Kowe ro kethek. Kowe Dindo kethek kok tenang. Kethek nek manak uwit. Oh. Kelek mudhun sing nempel lemah apane dhisik. Yo buntute nonyomu yo buntute duwowo. Salah. Lho. Sikile. Salah. Iya to? Ayo apane? Bokonge ceplok. Salah. Gegere malih. Salah. sikile. Salah. Kethek menek. Heeh. Medun. Plek Sing teko ngisor sik. ngamblek lemah apane dhisik? Ayo, lah nek kowe apane? Ya terserah ketheke ngopo mbok pikir kowe. Apa kowe dulure? Angel. Ayo. Gandrung saestu niki, Pak. Iya, Bang sing ketok mesra lho, Bang. Nggih. Karo gandenganmu ngono lho. Nggih, wis to kena dalam ngomong ae. Jelek jalannya tugasnya ngomong kok suruh masaku. Ayo. Ya. Sak meneh Mas ya. Apa iki? Mbok aku suruh tuku. Asmaradana Mas ya. Asmaradana. Barang berarti. Barang ya. Pelok barang. Ngoten nggih. Iya. Dibalik anu bro, dibalik bro. Lho, ngalih kon. Aja sing ngalih kon Mas sing ngalih. Sakne kok. Piye mau bingung to kang ngeder? Kowe njaluk sing apa? Sing iki ora ngalih, mesakne mbok kon ngolah ngalih. Berarti bawamu sing mau ganti. No, niku mawon Mas niku mawon. Ngalih. Barang. Ke. Bingung ya lho. Nek bingung mulai wae Mas. Lho, yo pagelaran ora. Yo. Kekarane wong akrami Suarane ya apik lho. apik Pak saking apik suaraku ndek iki tak nyuarani marang aku lu minggat Anane ape saged ngirit, Pak. Oh. Kabulungane cilik. Oh iya, bolongan Dadi niki iso enek Kabulungan saringan. irit ngono ta? irit umure dawa tapi Yo. luwih dawa wong Buddha Nyapa? lah wong Buddha ki diceluk malaikat ora krungu Pak ya ora iya ta tutu bondo tutu rupa sama tergoda orang Gila aku mananya. So kiwir-kiwir aja Lambe. aku malu ya
Orang Mbak Iwang lagi macet tenanan nganti roh kiwir-kiwir. Tapi Ya ora to, Wan. Paling tidak ya wong sing dirungokno iki awakmu ya membalas dengan kemesraan to. tapi saya paling mesra iki sing ngene iki lho, Mbak. Irunge ora ono, lambene dawa. Sing to. Iki upama Mbak Iwang yo pesek. Heeh. Kowe yo pesek. Tapi nek iso aja ngantek rabi lho. Lah sebabnya piye? Bahaya lho Mbak, tenang. Enak, Mas. Iki cara ambung-ambungan. Apa irunge Irung ora petok, lambene wis. Kowe nek pas pacaran lha nek modokno rabi kowe kecelek lho. Iso kecelek. Lah padha pesek kok nek metu anak-anak cangkem tok piye? Wah, ben ape kaya caplokan. Ben caplok dengkulmu. Ayo. Sing mesra. Samong ati pawi. Nyapa kuwi? Wong ayu nyawang rai, Pak. Rai Gini-gini lho. Lah aku kira tok kira kok, Dik. Aduh, kowe ro wong kira. Kira iki. Wong kira ki ape nyawang ngarep ning deloke rono. Kuwi tan betone aku pengen ku delok rai, tapi wong rada kira ya rene. Mosok ngono kuwi ya nek raine. Mosok ngono kuwi ya nek raine. Enak. Apa jenenge? Rai lo. Aku malah sok gladra. Tane. Wong ayu garwanipun kakang. Ngaku kata-kata. Wong ayu garwanipun kakang wong ayu. Sak wayah-wayah kathok suwek kentangku metul. Ora apa iki oleh. Pak Rono iki. Lah pripun? Apa kang dadi pamundhutanmu bakal tak turuti wong ayu. Sebab ing donya iki ora ana wanita liya kang ndak tresnani kejaba mung sliramu. Oh iya, hebat. Oke. Raine ndi? Jajal mlaku rene. Lah kok iso dituntut. Ya Allah, aku sora gendera. Gendera apa? Lah kuwi putih hitam, putih. Hitam. Iki to. Waduh. Lah yo aku yo curiga. Kayak kopi susu lho modele. Bae putih kok aku ireng. Masa aku kena penyakit kehitaman. Ora kok ngono wis. Luput pisan kena pisan sliramu simpingan kembang kok katon manis. Bojoku kae tak simpingi kembang kok malah mloya mlayu. Kembang melati, Ora mawar, Udu. anggrek, Oga. kembang opo Dik? Kembang api. Iya aneh-aneh lho. Rane saiki bojoku nek mlaku kaya buta rambut geni. Ayam relaksasi saya. Iya. Ya, yen angel kaya Rasul. Ora sembrono karo agama. Nyon pangapunten kagem ibu-ibu ingkang tasih lenggah, darbeni saged dikebuk wetenge nggih. Amit-amit jabang bayi. Ampun Bu, ampun Bu. Kula ngeten iki nggih biyen kakean dikebuki Bu. Saestu. Iya. Oh, irunge ngaten-enten. Menapa panjenengan tersesat itu kali kula Kang Mas? Bisa. Menapa panjenengan tresno saestu kalih kula Kang Mas? Apa kowe kurang percaya karo aku? Sering tenan to. Apa ngomong ayu pelo kok Del. Grogi ya. Kula mboten percaya. Kula mboten. Iki kenapa? Keram likatan. Apane? Apane? Apane sekarang? Aduh likatan. Apane lah delok. Sikil. Temoke. Aja tuh kok malah aku. Kalau kene sing go palu kok tak meni. Paksa. Kowe nyuwun bukti sing kaya piye? Kowe njaluk patine kuwi. Iya. Patine ku. Kene sing go keris jadi. Keris apa isine ager-ager. Ya, wis to ndi to? Kan kena ti numbas arta. Tembangnya sing kepenak ya Mas. Langgam sing kepenak. Langgame napa niki Pak? Lho, langgame jeneng gula mawon. Jeneng gula engko mlebune ning gene ngubungi kutha, Klinci Ucul. Kelinci ucul. Ah. Jeneng gula. Manis. Manis iso sampean duet iso? Manis.
Pripun to wong enek Pak Budi kok. Ora enak. Iki JB. Kuwi dalam ruang. Pak kok dalam rumah. Lah ngendi ana panjenengane mesti enek Pak Darmaji mesti ana Pak Budi. Ayo diaturake ya. Ya. Tak iso kok apa ujung manis ndak ya. Jeneng kula Senang mawon. kula mawon ya Pak nggih. Neno buka celok, Nduk. Ya. Anda
sembah nuwun. Ya. Terus ya. Terus ya, Mas. Ya.